Alah ser. Nganten cek numing ini kok mulane sar. Makili mantune nggih ponakan nggih. Dan sewu sing penting gayeng regeng ugi nyuwun duka nggih sampuripun sak cekapipun minangkani Pak Dianto sing penting cekap mangke giliran ingkang dirembi sampur binarak riyin ngerantos kesanipun gayeng regeng adicara langen baksa mula katuraken kunjuk minangka wakil Mas manten Mas Yusrin nggih ingkang sampun katuran sampering mangke kasundangan begalih jengkara saking sasana panenggalu mampah wonten sasana langen baksa nderekaken kanthi pundutanipun gending Pak Tresnapa Gunung Sari mandap waduh menudune mandapipun Blitar nggih dan saya moga ingkang sampun katuran sampur kasundangan begalih jengkara saking sasana panenggalu mampah wonten sasana adicara langen nderekaken lampahipun kairing yuk dawet ayu co dados ye monggo Pak Abbas bareng wis pengen ayo ki kenal karo ki Pak Tris Pak Abbas sedaya gini iki wis diseri kan rame-rame mlebu tayub rebut ngarep samaryen kalah dhisik hanubruk ke bentos dek tabrakan podo kanca asalawaro pakole dawat sing ayu esemea gawa rasa ami ambui gurih manis Gunung Sari Blitar kados liris arata ambak pi nanti ta konesian nenes rasa karasa Ngulon apa setiane kelakon saklukune
Maraharja blerak disamperake yen wis cedhak ora ngamperake marati pangsa marati pangsa wangku salowa alot wisa bapakne dhewe karya ulan karya ulan wong wetone wong ngawula Blitar kutha cilik kang kawentar heti peni gunung kelot sing yomi Blitar jaman cepet nate kembang Batam runtuh sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen taman nisanata maca bait ane candi penataran Blitar nyimpen layani wong kano proklamator lan presiden kang kepisan ana crita cerip patik kacamata ingkang bisa nyawijike Nuswantara lan uga Bung Karno kondhang kaloka aning tata nita lair cilik kula ora mokan Blitar dadi kembang lambi ora mokan akeh sing padha nyataki yen tukani ngrupake semangate yen to banyu nakalake patriya kembang kopi mandhape umpama
ngondo kopi biasane kopi abang-abang gede-gede dampolane kopi ciplak ning lemah sisa luang iku arane sumarimi karya wangi kembange kopi renteng turut ngepang jam lorot kaya selaka godhonge ijo ame ame merati ati ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi kembang wis wayahe metu wae setahun sepisan ngunduh kopi biasane wae abang-abang gede-gede dempolane sing lukurna lemah sisa luwah iku arane umpama aku ra wedi dosa lara tak wales lara kaya ratu sing tak tampa nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe lara aku lila kowe karo wong liya nanging kowe milih tresno liya apa ora eling nalika semono susah barang-barang kabeh dilakoni eling moyo kowe eling moyo kowe janji tresnoku ra ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku Duh Gusti kuwatno atiku Duh Gusti kuwatno atiku Ayo kono yo-yoan kono. Alah lah.
Iki sembah nuwun katuraken kunjuk minangka wakil saking Mas Manten, Mas Yusrin, pinipun Pak Tris sembah nuwun ugi Pak Deni pun sampun nderek mangibaga syukur prajurit lalangan beksa nderekaken pagelaran gilir gumanti. Sajuk bar sunat digelani aku. Iki sembah nuwun. Iki salat singipun nun sewu duka saderengipun dhumateng Sagung Porengah para mitra Pak Sarno pinarak riyin nggih mangke kanthi tak giliran tak cekapke sing geser kalian riyin geser mriki malih dan sewu katuraken panghormatan salat singipun kunjuk Pak Enggot dan sewu Pak Enggot pinarak dalamipun Pak Kasiman mangayu bagyo lenggah langkung mriki nampi acara langan panghormatan langan beksan iki bagi wekdal mangayu bagyo yuk walang kekek dados. Iya iyo, iya iya iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Para pamirsa. Sugeng dalu Bapak Ibu rawuhipun. Sugeng pinarak lenggahipun sore-sore dasare padang bulan tuwa anom padha nonton hiburane ya tayupan Pak Sugianto kagungan hajat niki dalu pernikahan apa iya Mas Ros bener kandamu Mas Juki aja ngono lanjur piye ngenyek yen aku ora temane ya ngono kuwi wayah magrib padha karo surup nek durung surup jenenge sandek Allah ayolah dadi wong urip nek iso nanggap tayub besok nek mati mesti klebu suwarga apa iya Mas Ros pancene tenan aja ngono lah terus piye ngenyek yen aku ora tenane ngono kuwi walang kekek dik tak ombeni yen wis mi berong idul sampai tuwek Mas tetep tresnani muga-muga bisa kumpul awan-awan lameka mendung yen trenggiling ombo sisi teko nyawang rateko nunung tiling-eling kebeciane turi-turi kano dikulung yang ketumbak ciplok ning lemah dituturi moyo sing nurut diumbar-umbar rasopo omah
jos je cak dek jaman perjuang anjur kelingan anak lanang hambian meninggal janji haneng saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan kang digadang hambian ninggal janji aneng saiki apa lali sik haneng gunung tak ingoni sego jagung hayen mandong sika tak silih capek gunung oh my suwung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja atene ora ilang anggonku nandang lara apa jare njuk sing dawa bukae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali bukae kebak cerita tengah mengi nganti gagah trina Ma
Caritane wong seneng tunggal sak balik kawitane lungguh jejer saben dinane saya suwi saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sak bali kawitane lungguh jejer sak dinane saya suwe saben jejer seneng atine banjur omong di aku tresno kowe kembang kenonglo atiku digawe lara kembang melati tresnaku ora bakal lali kembang kecoba yen wis tresno ya mesti yen bingung kembangi mawardi yen tresno ayu sing sabar mula wong bak ora kena nggo sembrono ora becik kanggone priya wanita kembange rawe iku paribasane timbang wis dadi rame luwih becik tak tinggalake Iki katuraken kunjuk paman, kunjuk pripun? Pak Enggot ugi ingkang sampun nampi sampun ingkang dereng pinarak riyin nggih ndon sonyo duka saderengipun. Sik ta. Sing urung-urung tok gentenan. Nggih wis cukup. Nun sewu monggo ingkang sampun katuran sampur dengan begalih jengkar saking sasana panggal mampah wonten sasana dicara langan beksan kanthi pundhutanipun gending songo Pak Iling-iling songo. Nggih nun sewu monggo ingkang sampun katuran sampur pangrahmatan dalangan beksan dengan begalih. Dadi monggo tumuju wonten sasana adicara langan beksan dherekaken pagelaran. Nggih. Mangayu bagi metaraman so dados. Duduk. Ya iyo dua telo Gones witing klopo rama
dipikir rejo sepatung kali sepatombo kali oyo dolan lan aja dolanan wong liya ramen ora prasaja eling-eling kita kudu eling-eling marang Kang Maha Kuwasa eling-eling kita kudu tansah eling Bapak Ibu lan keluarga kudu eling nagarane kudu eling kabudayane luring kabudayan junjung martabat bangsane eling kudu eling bebasan wae aren mesti kudu eling eling-eling kita kudu eling eling marang Kang Maha Kuwasa eling-eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu lan keluarga kudu eling eling negarane kudu eling kabudayane luring kabudayan junjung martabat bangsane eling eling kudu eling bebasan boe ngarep kudu eling sendok porok ukir-ukiran yen wis ketok rada dipikiran apa ngono apa ngono tejo terto atmo janata rawono ya iyo aku atmo janata rawono minggu kok ora preyide sing ditunggu jebule lali aja ngono aja ngono kagungnya karya ruci teng wartaya iya aku kunis karya ruci teng wartaya yen sulingan
nyako wong merti pikir harga pancen nyata sanga kidul rinacekno maju mundur saplak sampur jaga bentar mangayu budaya luhur iki sangu kita seni beksana waranggana tradisi luhur ana ing tanah Jawa. Kijing miring bub kangen bojo Kijing miring ya mas ya Kijing miring fotone benda nyandeng wong wis kadung tresna ya mas Kijing miring wong manis kijing miring para ngidul yen kono ra nyanding aku sing nusul dik Kijing miring ya mas ya Kijing miring wetone tulung yen ora disanding atine bingung ya mas kijing miring wong manis kijing miring sing lumah murep yen ora disanding tak arep dik Kijing miring ya mas ya Kijing miring enangan nyandeng go tombok kangen ya mas kijing miring wong manis kijing miring para ing lara neng ati gunjing ora bisa amor ya dik ya Kijing miring ya mas ya Kijing miring para engolon yen wis disanding ya ngajak guyon ya mas kijing miring wong manis kijing miring sing tumpuk undung yen rati sanding nang ati bingung
yen tanpa sliramu utane grimis wayah wengi saya nambahi kangening ati panglipurku mung nyawang foto dek kaya ngene wong kangen bojo nalangsa dik rasa kebak asak jeroning dodo sapine uripku ora enak yen tanpa sliramu Iki sembah nuwun katuraken kunjuk sagung warga ingkang sampun katuran sampur panghormatan dalah nderekaken lampahipun sampur dari langan beksan minangani Pak Sugiyanto kanthi pahargyan putra putri-putri dipunputaken pagelaran adicara dari adicara langan beksa. Salajengipun katuraken panghormatan sampur kunjuk setunggal mangayu bagya sembah nuwun rawuhipun sepindah kula wakil Pak Sugiyanto sakeluarga kunjuk Pak Kades Pak Suprapto Pak Lurah sembah nuwun sepindah rawuhipun panghormatan kalih katuraken kunjuk mangayu bahagia Pak Tandur Mbak Tandur ugi mangayu sembah nuwun rawuhipun Pak Tandur nampi adicara panghormatan sampur handherekaken langan beksan midalem dipun Bapak Sugiyanto handherekaken bagi wekdal lampahipun sampur yuk ceko jasya ca esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran goleki sing disayang mubeng-mubeng dek miter anggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencelok ning ngepang kekancangan tak rindik saka kadoan saruing ngoceh dheweke ngalepen celokan welo kae tak suwun mbok aja ngete podang kuning agawe ya asaratireng tak sawang tambah manis iba bunga yen aku nyanding slirane ora bakal atiku kediwang liyan ayen si podang handutut ati kepranan
mendo atiku tansaya ndadra tak sranani sun pikatmu lute bando. Saben ketemu sliramu batin iki anane tansah rangu rasa tresna kang tak adem sarwa mikir hati tanah bisa jenjam kaya ora bisa loncati saben wanci tansah godho ati nanging aku wedi blaka pungkasane teman lara tresna yen kadulur nanging caket sajroning batinku gonku nandang tresno iki wis kinogrep satremo nglampahi kala sawasa pengendot ketanawa atiku wis kepilo sae bebungah rasaku lamun bisa ceceketan sliramu sapa sing ora kedana mripate blalak-blalak awe-awe kagugah rasa hatiku yen to nyawang gagai lakumu sayangi anake loro musrudo aku perawan kembang desa apa bisa turutan momong putra urip bebarengan Aku kedanan cek rena wengi mung tansah kelingan kedanan prawan
ibarate padha nggayo lintang Tari wangi pati geni pamriye karepin lolo atine aku ora bakal lali mun sliramu priya sing tatris nani Pak Tandur ser Eki katuraken mangayu bagel lumebah hati turalangan bersan kanthi panghormatan sampur kunjungipun Bapak Kades, Pak Kepala Desa, kunjung Pak Lurah, Pak Suprapto, ugi kunjung Pak Tandur, ugi nun sewu ingkang sampun katuran sampur dherekaken pagelaran kasuwun dangkan begalih dan iki cengkar saking sasana palenggal lumampah wonten sasana hati turalangan besan dherekaken lampahipun kairing yuk numpak perahu layar so dados yuk. Oke, katuraken monggo. Ingkang sampun katuran sampur kasuwun monggo temu jembatan sasana langan beksan minangkani Pak Sugianto. Asik. Oke, Pak Wir katuran monggo. Ya yo kanca ing kisik gembira alerap alerap banyune segara angleyak numpak prau layar ing dina Minggu akeh pariwisata alon praune wis nengah piyak piyu piyak banyu pinelah ora jemu-jemu karo mesem guyu rasa lungkra lesu kakang jauh dik jebul wis sore witing kalapa katon awe-awe prayogane becik do bali wae sesuk esok tumandang nyambut gawe halo loh jinawe mandhape kelangan
kene ketika randang banyune cekap geng lelepi sawah janji sragam tandang gawe anggarap sawahe ora suwe bakal ngunduh asile bumi nyata mora kaping angsan karepno bisa Ambirika salawase yomo Ambirika ati kalanti maneh ceritane wis beda saikine reka wis sing ana adi